Samune. Suarane mengi. Hah? Suarane mengi. Mengi. Oh, kaya wong lara mengi, lara napas ngono ta. Urung garing kok. Delok aku coba. Perkebanan ya urung garing. Oh, kok klaruleh demok kok. Suarane beda. Apa? Piye? Ya beda. Beda piye? Yang pucuke ngene suarane. Heeh. Yen Ngono. ora pucuke? Hah? Yen Ya cobanen pucuke sik lho. Coba. Pucuke, pucuk. Pucuk. Apa Iki lho. caranya gimana gitu loh? Nah, ini. Liyane. Sak rada misore lho. Mang. Jang, Mang. Jare pengen demok. Enggak mau. Coba diwalek. Diwalek piye? Madhep rono. Nah, diwalek coba. Iya kalah. Rada ngepok. Rada ngepok. Rada ngepok. Wong kepok suarane beda. Beda. Iya. Wes ngono ku ya. Ngono iki kaya kura-kura. Golek isi pedang jenar. Jas Tanah Bali ngulon iki tenan apa guyon. Kaya emas alah kentil kentil emas alah kiyong kiyong kentil kiyong kentil neng Madiun lewat ngawi warga Karang Talun murah rejeki. Amin. Iba bunga hatiku nyanding bisa dadi tombo. Jane yen Amin. nyuwara nembang ngono ki ya iso pas demes lho. Iya. Yen jagongan kok ora cetha blas. Kaya anu lho, Capek toh. Mas Uncek. Dalam. Mbak Elisa ki sak liyane pesinden hebat. Nggih. Beliau juga seorang dalang. Oh, dalang putri. Oh, Heeh, dadi sok nek Mbak Elisa dalang sampai dadi bintang tamune. Ya. kula Ya mboten bintang tamu nek unce. Kenapa terusan? Ya dadi wayang no. Oh, wis dadi wayange cek, dadi wayang golek. Wayang Mah. golek. Lah ngopo? Hah? Ya. Gah. Alah, wayang golek. wayang golek Gelem. wis ding. Moh. Padune ku areng roboh kowe. Kan wangun di situ. Ayo cek. Iya. Wayang golek dijogetke dirogoh kok ora keri ngawur. Wah, jenenge kudu ngono wayang golek kok. Mah. Nggih, monggo podhangku ning Mbak Elisa. Nggih. Ugi katur menika Bos Ben. Tarno Tania Jaya. Eh. Nggih mirsani lumantar live streaming Mas WA. Iya. Anggene ngendian mesti ngintil ya. Sponsore kok Iya. Mas Danur Tania Jaya, juragane ramu. Yo. Nggih Pak RT wilujeng midhataken. Nggih, monggo. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Kaluyuran kang goleki sing kasayang. Mubeng miteranganku goleki ora krasa esuk awan nganti
golek ora krasa awak ati emane iso nek rabi kaya Mbak Elisa ngono kuwi lho, iso ndalang, iso psikolog, iso sinden, apa pokok iso lho, wis bocah ayu. Ana siji sing gak iso. Apa? Golek bojo. Anu, urung to? Urung etuk to? Urung. Oh lah. Aku 33 ra entuk-entuk sapa-sapa lho wis tak jaki. Bakul Salome, bakul bakso, sapa? Ora, kriteriamu ki sing kaya ngopo? Sing digolek sing kaya ngopo? Sing mbok goleki sing kaya ngopo? Wis tak tulisi ning kene sel. Apa? Sil. SALE lho. Dijual diskon. Porsel. Sil. Ketua panitia wae Mas Bayu rung dibojo. Tadi Mas Bayu, endi ta Mas Bayu? Iya. Wangun lho. Asing golek ke dalan, iya. Bayu itu kan angin, atau? Nggih, angin. Dewaning angin. Iya, monggo. Agarono karenan marti Iki nek ora suarane rasa, laras dhuwur medhit ngene iki iso ketrikil lho Mas Ucek. Genah walah. Cempluk glethrak niki. Iya. Ayo dhewe-dhewe kok kelebihane kok. Iya. Ya. Cengkok Bukesi. Betul. Ini dulu saya belajar nyinden pertama ya ini. Soalnya ngefans sama Bu Kesi. Bu Kesi Sama karwane cengkoknya. Mas Yoyo. Betul. Yo, matur sembah nuwun. Yo. Sinupa Sinukarta Mreh Gretarta